menawi mboten lepat menika bawanipun dandang gula lek sampir suling ora. Lek suling. Lek suling cobi. Bu Kesi, apa sapa Mas Taslim? Ya Mas, bawani Mas. Ya coba kaya apa. Bawane Mas Taslim luwih dhisik. Mambenge iki wah tenan ora nek Mas Taslim iki Mas Sulomo karo Mas Joko iki. Lek apa iki girong ora gelem nek lesehan nganggo kursi dhuwur dek. Ha iya, ben ketok ngono kuwi. Monggo Raka Mas Muhammad Taslim Alhad. Bakal wis apik tenan suarane lancar sukses ora lali Mas Taslim aja kuwatir mulih sesuk tak gawani melon. Lho kok malih kembar no. Oh iya. Malah ora. Monggo Mas Taslim. Ayo roang angayai karati ora kendhat pambanguning desa pinuti murih becik supaya tansah maju ngupakara karang lan Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapa Hari ingkang saking Srondol Kulon ing sampun keraya-raya nalika semanten nderekaken para panitia Bapa Mursid tindak wonten Gubuk Kulon Jaten Karanganyar kanthi dawuh lumantar WA. Alhamdulillah Mas Dalang taksih kathah ingkang kepareng mirsani. Nggih, sembah nuwun Bapa Hari. Guyub rukun tumandang asengkutku tematadya tata harja murah sandang pangan yekti Sugeng dalu sugeng ayahi karya dumateng Pak Dalang mugi pinaringan lancar samudayanipun. Nggih, salam hormat saking Bapak Balawa. Nggih. Monggo mlebet. Jro kutha desa desa
sinden ndi iki sing nembang, Tru? Iki dudu sinden. Iki mung seneng karo sinden. Kok kuliah nggen seni Mboten. lah kuliahe Neng Ngayogyakarta. kampus ngendi? Kampus Ahmad Dhani Dahlan. Dahlan. Dudane to udu ngawut ae. Ning mbae kuwi piyai sing desus marang basa Jawa. Tamune pirang-pirang ning Karangpandan kono endi wong golek dina. Endi golek dina sing apik nggih rabi, nggih ngedekne omah, nggih sunatan, lho apa wae iki tamune pirang-pirang nekseni dhewe. Apa? Ngono kuwi. Malu, Pak. Ning malah duwe putu jenenge Anin, semono gedene rung enek wong lanang sing gelem ngono kuwi. Nyen padoske to, Pak. Ha iya, seleramu angel lera, golek Lah. sing gedhe dhuwur e. Ha iya. Monggo gedhe dhuwur nggenku enake patung Werkudara ning nggen gladak kae. Lah sing padose sing ngoten niku kok, Pak. Ayo ora. Saiki njajal buktekno lek sampean iki piyai sing jan bener-bener nyeni, ngerti sastra. Amit pasang Kalimantabe ngene njajal. Ayo. Buktekno aja ngisini-sini. Ayo caksi lover kok. Waduh. Wah, niki mboten briefing niku kula ndrodok lho, Pak. Alah, nyapa? Wetenge ora lara arep briefing nyapa? Hubungane kok. Nggih mohon izin nggih kagem sedaya warga masyarakat wonten Banyumanik. Heeh. Amit, ayo. Nuwun kula nuwun. Wah. Amit pasang Kalimantabe sinabetna ing Iladuni, dumawah ing Tawang-tawang, kalisa ing Tulah Manu, tinebihna ing Sesiku tuwin bebendu. Pun ngoten mawon Pak, izin kula. Lho, kowe iki nglestarekke kuwi basane dhewe, basane kakek moyange dhewe kok iso isin iki karepmu ki piye? Kudune kowe isine terus lolo gue-gue mongko cah Karangpandan. Lah kuwi isin. Mula amit pasang Kalimantabe. Lho wis apik liyane biyen kon amit pasang Kalimantabe malah amit-amit jabang bayi e. Ha iya ngono kuwi. Ya apik, jos. Dadi tak jaluk caksi lover, jangan Anda hanya seneng dengan hiruk pikuk dan juga hingar-bingar di dalam pertunjukan wayang. Ning piye carane mlebu ning kene iki lho, mlebu rene iki lho. Aja mung rono tok, ya. Iki kudu digatekke. Mula caksi lover mesti tak kei tugas. Ayo gawe deskripsi sajian, gawe sinopsis, men ngerti karo alur cerita. Aja mung alure bintang tamu tok sing kok ngerteni. Ya, mergo yang nganti kowe mung senengmu karo bintang tamu, senengmu karo lagu-lagu tok, senengmu karo bab sing humor tok ngono kuwi, bakale kowe iki nonton wayang ora entuk apa-apa. Ning lek nggatekke cerita karo wejangan karo piwulang ada nilai-nilai kehidupan untuk kita mengarungi hidup bermasyarakat di negara kita Indonesia. Ngono kuwi. Ya, ngono kuwi. Ya nen coba ya apa? Terusno.